Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah sholat tarawih Masjid At-Tahirin Ngancar Banyudono rahimakumullah. Semoga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken rasa muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih dumugi dalu menika Allah tasih paring pinten-pinten kenikmatan, utaminipun nikmat iman lan Islam, nikmat kesehatan, kesempatan umur panjang katitik kula panjenengan sami wonten ing wulan suci Ramadan menika saged sareng-sareng nindakaken kewajiban menapa dene kesunahan nindakaken salat tarawih kanthi berjamaah. Sholawat salam mugi tansah konjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto risalah, beto ajaran agami tauhid, agami Islam, agami ingkang beto keselamatan wiwit gesang wonten ngalam dunya tumuju benjang gesang wonten ing akhirat. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah jumbuh kalih donga kula panjenengan sami ingkang riyin kita donga sareng-sareng. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Alhamdulillah kula panjenengan sami nyuwun dhateng Gusti Allah supados dipun paringi keberkahan wulan Sya'ban, wulan Rejab lan lajeng saged manggihi wonten ing wulan suci Ramadan. Alhamdulillah Bapak Ibu kula panjenengan wonten ing wulan suci Ramadan menika saged sareng-sareng nindakaken ibadah puasa saha dalunipun nindakaken salat tarawih kanthi berjamaah. Menika salah setunggalipun nikmatipun Allah Subhanahu wa taala bilih kula panjenengan dipun sembadani dening Gusti Allah saged manggihi wonten ing wulan suci Ramadan. Lha Mas Wahid, apa ya ana ing wulan Ramadan iki ora tekan enten Bapak Ibu. Contone dereng dangu almarhumah bojo kula. Kula niku nembe mawon ditilar bojo kula malam ini yang 40 harian. Menika sampun sekawan dosa dinten ditinggal bojo, ditinggali anak loro wedok mondok wonten MBS Klaten. Riyen jane ya ndonga, kula jak ndonga bareng-bareng nak kula ajak pengaosan. Monggo ibu-ibu sareng-sareng ndonga nggih, mugi-mugi benjang ketekan ngantos dumugi wulan Ramadan. Nggih, bojo kula ya melu nggih. Tapi karena Allah nentakaken takdiripun karena gerah kanker paru-paru sampun stadium 4 lanjut, Allah ngersakaken kapundhut wangsul. Dados kula nangga wonten rumah sakit PKU Muhammadiyah 2 minggu, kula oper teng rumah sakit Muwardin Jebres 2 minggu, kula oper malih wonten rumah sakit Karyadi Semarang 8 hari, lajeng kapundhut wangsul wonten mriku
hari Kamis tanggal 30 Januari 2000 selangkung. Kula nyuwun donga Bapak Ibu, mugi-mugi kula tansah pinaringan istiqomah teguh rahayu saged nglajengaken dakwah menika. Sekedhik mbaka sekedhik nak riyen disemangati bojo, saiki urip dhewe, enak linuk lontang-lontung dhewe, merga putrane tesih mondok. Ngoten nggih Bu nggih. Allahumma firlaha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha waghfir lana walaha. Alhamdulillah Bapak Ibu kula panjenengan dipun sembadani Gusti Allah wonten ing wulan Ramadan menika saged menangi. Pramila jenengan syukur kalih Gusti Allah menawi enjing wau menawi sonten wau panjenengan saged buka sareng-sareng sak keluarga, kumpul karo anak bojo putu mantu tiang sepah niku nikmatipun Allah. Mangkeh enjang panjenengan saged tangi wungu enjang, saged sahur sareng-sareng keluarga niku ugi nikmatipun Allah ingkang luar biasa. Nak mangkeh kok jenengan nglilir kiambak, nglilir sik dhewe lek nggugah bapake, pakmu tangi-tangi wis jam 3 ayo sahur, anake putune digugah. Nak ling wungu dhisik bapake ya nggugah ibune, bune tangi-tangi ayo wis jam 3. Jangane ndang dinget, wedange ditumpangke, anake digugah. Lah ngoten niku. Benten kalih kula tangi mak jenggerak ngoten niku. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Noleh ngiwonengen. Oh iya ya. Bojoku wis ra ono lah. Kudu tangi dhewe, buka dhewe, sahur dhewe. Jenengan kedah syukur Bapak Ibu saged kumpul kalih keluarga, nikmatipun ingkang luar biasa. Mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Ketika kula panjenengan kapundhut wangsul dhateng Gusti Allah, maka terputuslah segala amal ibadah kula panjenengan. Kula panjenengan nampun ngarep-arep dongane ahli waris, dongane bojo, dongane para putra, nak yo kelingan dongane para kanca. Pramila Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, mumpung kula panjenengan masih diberi kesempatan hidup, monggo wonten ing wulan Ramadan menika kita ginakaken kanthi sak sae-saenipun. Sinaosa kita tingali jamaah yang datang ke masjid semakin hari semakin tahun menika samsaya meleret nggih Bu nggih. Riyen nika kula mestani mriki niku kebak dugi pojok mrika. Lah niki nembe angsal 8 dina kok ya wis komprang. Napa mergi merga kathah bangunan masjid napa do pancen sami jamaah enten dalemipun piyambak-piyambak nggih mboten paham. Pramila kula panjenengan ingkang masih diberi kekuatan, tasih pinaringan sehat seger kewarasan, melangkahkan kaki menuju masjid dipun gampilaken Gusti Allah, monggo wonten ing sasi Ramadan menika estu kita menaken nyatane nak ora Ramadan badhe tindak masjid, jamaah masjid ngoten niku nggih aras-arasen nggih Bu nggih. Tapi karena niki wulan Ramadan semua orang dimudahkan dening Gusti Allah untuk berbuat baik. Tindak masjid ya begitu mireng azan ngoten niku rek ya ndang gage-gage nyandak rukuh nyaut sajadah, putrane putune ndang ditimbali lengger nduk cahayu cah bagus galo Masjid At-Tahirin wis ngumandang azan, ayo ndak selak telat selak keri lah.
niku semangatipun luar biasa. Ananging sak mangke bibar Ramadan kados-kados kok kaya pun sampun meleto mireng azan ngono ya ora. Azan gurung ngoten tok ora ndang makrekal tindak masjid. Pramila monggo kita nyuwun dhateng Gusti Allah. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pejah husnul khotimah. Nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah Gusti, mugi-mugi kula sak keluarga saged nindakaken amal ibadah wonten ing saklebetipun wulan Ramadan menika kanthi sae lancar wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Ngoten nggih Bu nggih. Bismillah diniati Bapak Ibu. Monggo kanthi harapan pangajab bulan Ramadan tahun ini harus lebih baik dibanding bulan Ramadan tahun yang telah berlalu. Mugi-mugi kula panjenengan tansah pikantuk bimbinganipun Allah Subhanahu wa taala dipun gampelaken anggenipun ngamal ibadah tindak dhateng masjid kangge memakmurkan masjid menika. Makaten lan cekap semanten Bapak Ibu, mugi wonten manfaatipun kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi fathun qarib. Fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.